Lek, tumbas wedang iki, Lek. Tumbas wedangmu Mas aku bakal wedang. Lho, bakul apa to iki? Bakal lemari karo nyepaki cacah kirim ki lho. Oh, alah, ya ku Enek apa? golek Aku perlu paketan. mulai nih. Paketan nek Sing benerno murah paketan oleh akeh. 12 juta tak wae papat, barangnya premium gede-gedean. Lho, lek apa ae kuwi? Iki sing nomor 1 meja makan kotak. No, kursi 6, kursine nang ngene iki. Jari-jari sendenane ya do ngisor lho. No, kursine jari-jari formasi kursi 6. Yo. Sing nomor 2 kitchen set. No, nggo dapure cantik, nggo dapur bersih iki portable. Wow, iso dipisah to iki ya? Ya iso to, umpama ngo gak pengen L, apalah L digawe lurus ya kena. Wis komplit nggo cuci piring, ada kompor, ada nggo iris-iris bumbon apa sayur ya kena. Yo. Sing ketelu apa iki? Sing ketelu kursi tamu. Nah, iki lho, bahane kayu jati. Lah kayak ini iki motifnya marmer. Mau milih motif liyane oleh, pilihane jek akeh umpama gak seneng sing rame-rame, sing natural ya enek. Lah sing kepapat apa? Sing kepapat lemari. Lemari? Ya to, lemari ini gede. Kaya apa model iki? Lemari ini lho. Piye? Iki pintune yo surungan kaya ngene iki, kaya bakul bakso disurung. Bahane yo full kayu jati sing kene rak, sing tengah gantung. No, sing tengah gantung ngene iki. Gantene los ya iki? Gantungane los. Yo. Sing kene yo rak, sing kene iki. Nah. Kene yo rak. Dadi ini totale nek 8 rak susun, ngisore jek eneng laci. Kena nggadah cawet. Nah, ini. Mending. Cara pesennya ngerti Cara porong. pesene iki piye? Cara pesennya langsung japri neng nomor pemesanan neng bawah bio profil Arthur Mebel gitu. Neng kono kuwi neng tulisan telepon abang didudul. Yo. Wis otomatis terhubung karo aku, bayar COD, gak usah transfer, gak usah DP. Lah kuwi gek wis tak kei gratis ongkos kirim Jawa Timur, Jawa Tengah, seluruh pelosok Jawa Timur, Jawa Tengah wi free ongkir. Oke. Nah, ngono ya, wis Iya, iya. genah to, tak Siap. nyepakne wedang wong-wong kelang. Iya, heeh.